Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya. Iki aku ambek kancaku. Wong tak kanca tengke ben aku polahku penak. Ayo, Pok. Polahku penak. Ayo, kukut. Langsung terus. Mana kok sih? Mas kecakung. Mas kecakung. Langsung bereaksi, Pak. Airen. Nek arep pengen dhewe tak anu ya. Ya, enggak no. Kuwi nek jam 07.00 ganti-ganti. Aku cerah wong kok biasa aku iki. Seneng iki nostalgia jaman aku biyen nyimak ngene iki. Mengganggu iki. Sontol yo kowe Pas aku ini balik mulai kerja, jadi mesti langsung aja ngimain dulu. Ngajak kerja aku jadi kameramen. Jadi sekali-kali aku bener-bener yang kameramen sih. Gak gini terus aku. Blegedes. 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 Monggo diwaraki. Iya lah, diwaraki ini. Montas, kocakku. Aduh. Kocakku gak tau-tau kok. Aduh. Sosku kali dan ada malaikat anu malaikat kolesterol apa gimana? Tak apa lah, tak ada malam, tak elek. Jadi kerja siapa ni ya? Tak elek we, kaya pilih ngalah ni, kaya cak apa yo? Mana tu? Mulai tanpa pamit. Terus? Angger meluyur eh, loro iki kek enek minggat. Otak e biasa ya. Aku pamitan si Pa iki. Hah? Pamitan si Pa, si Pa tak cek mbok. Pamitan si Pa. Kontol yo. Dipake sa. Yo ora iso. Nek iki dek sore iki buah, ngono. Buah iki. Buah ngene kuwi mantep klek. Terus. Mbak Pa rada tinggal ngono ki aku ki piye ora mudeng mongane si Pa. Dabar pisan ya. Amoh ibu raiso omongan si Paul lo ceto aku rato ajur iya aku no apa eh aku nengah dikirimi ruko kalau yang damis ruko baru juga sholat nih lo ya aku jadi lo ngaji pinter lo kakek pinin agak tekor. Nambah. Berapa ini?
wis diajari mari jamin kok gak ya. Aduh. Alah. Satu-satunya ini. Ngeresin. Cendak-cendak mana anak sih? Kata aku lo ini. Oh, main apa? Lu tak kan jalan sago. Kena kayak urung. Kata apa? Oh iya. Iya. Nah. Yes, bro. Oh, Unboxing. Kegiatan sore hariku seperti ini, guys. Wangi-wangi. Wes wingi tak nggih video wegahan ngene iki. Lah Gak apa-apa, gak pengen rekam-rekam apa, gak apa-apa. Ini buat
Lempar liat nih.
Ya, kowe iso marani yo lah. Aku sih salah ya. Lah kowe lah wani iki kok yo. Ya, aku tak nggo adat ndek iki ngaleh nggo. Kok yo guys siap. Siap. Ewan iki yo mau metu kok yo. Oh, iki wayahe nutup. Gerbang rezeki. Oh, walulas to warung. Wes dicadek di iku. Kocak piye? Ya, sekian video ku, tutup kuatnya jelar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.